Dan ini adalah malam pertama kita di kos-kosan pemirsa, dan kos-kosannya bocor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kos-kosannya bocor. Ya, ketrocoan pemirsa. Terocong ini kita malam pertama tuh hujan ya. Hujan. Jadi ini ya kita nikmati malam ini ya, sangat luar biasa, pengalaman hidup yang spektakuler. Ngeri sedap. Wes, oke. Lanjut gimana? Kalau bilang kan aku mau rekam jogo, berak apa jenenge, keluar itu doang, kok ke PKB. Kemarin malam mengguri balik, anak pak kan udah rutin, terus akhirnya ngomong, Pak pun udah kopi game. Oh jangan katakan diri, maka lagi apa yang sini lagi penting. Oh kita harus suwon, terus karena ayo sekarang kita bikin kopi sama mie arep nggawe ngene dapur mbok kos. dan ini tuh sangat hujan ya pemirsa, deres, benek suarane. Disponsori pemean Teng Cerentel, pemean yang fenomenal. Nama kopi Reno. Waduh, ini sama Pak Kos. Pak Kos yang gawe kopi. Piringnya ya iku Nggih, Pak. Pak. Nang jero ya ono. Nggih, pun iki pun, Pak. Pun Pak. Terus gelasnya disiapno Pak Kos. Tak kira mong Pak Kos arep gawe dhewe, bae nyiapno gelas iki. Kae dhewe. Berarti kok sing apa gawe kopi ndek kene, ya sing gawe mie ndek kene. Ini wajan. Ini wajan. Ini kan apa posisi Mbak Kos sama Arya kan sudah turu kabeh. Sudah turu kabeh soalnya. Soalnya kan posisi adem bareng iki. Udan dadine ngarepan sepo angger udan sepegang. Kok udan katakanlah rada teletek gremes-gremes ngono wis wah sudah mlebu kamar kabeh. Mlebu omah kabeh. Sudah males ning njaba. Betul. Lanjut ya. Berarti iki ya wis izin Pak Kos ya cuma di semanggane. Ya jang ngono. Dangin. Mang yo izine mari tak ganti. Oh nggih Pak, matur suwun. Malah karo Pak Kos malah wis dibukakno pawone, dapure terus iki rene. Iya kopi. Gak njaluk kowe sithik. Oh iya. Oke, siap. Kok ngelur? Oh, aku mudeng aku. Ayo maksudnya kau njaluk lah tak entek kan mbok entekno. Lah iya betul. Kan gak seneng kopi orang ini. Makanya aku tuku kopi kopi susu. Murian murung gue nyalakne. Oke, Ciro. Oke, pemirsa, iki dhewe wis bermalam di kos-kosan ini. Hari pertama udan, dan alhamdulillah kita dapat bantal alhamdulillah sama guling bantal guling satu dari Mbok. Udah cukup, sangatlah cukup, sangat lebih dari cukup. Pertama-tama dia mengucapkan terima kasih untuk keluarga Mbok Kos, terus yo intine lingkungan kene lah sangat humble karo dhewe, sangat
perhatian intinya welcome karo dhewe nek kene ya koyo keluargane dhewe makasih banyak pokoknya nek ngomong hidup yo nek ngomong nek kene nek seneng gak seneng ya bakal enek tapi ya gak apa-apa dhewe tetep sangat menghormati nek digone wis biasa gak iso kabeh satu tempat iki seneng kabeh gak mungkin wis ning tinggone dimanapun berada nah, makanya aku selalu mengucapkan pokoknya selalu menghormati lah. Bismillahirrahmanirrahim. Cemukar Madang guys. Madang malam. Ada pentol barang memang tuku pentol. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana monggo family online semuanya, monggo Madang. Ya Allah, geblak. Kontene sing ngentot lho ya. Ya Allah wong takut Daniel. Iki duduku Daniel pemirsa. Buta. Lagi lo keranjingan tenan wis diomongi tak kon nganu apa jenenge kon mateni kamerane wong kene arep ngentut tok. Malah di nganu nih, tetep di nyalane. Batane anten sing salah saya, guys. Tapi ben maksudku ben nganu, ben variasi. Ben dijat wong. Kuwi tapi ngentote cemoke luwih parah timbang kuwi pemirsa. Nek ngetot mah didengke mau. Wah, bener aku malah ya. Kurang banter. Atau kan paling ngentot itu sampai hore kabeh iki. Jadi ini tuh kan pamilihan gak dicat Mas, gak dini Mas. Ini soalnya kita di sini hanya beberapa hari ya pemirsa ya. Kita tetap pakai apa adanya inilah. Soalnya kita kan maksudnya tidak lama no. Tapi juga belum tahu ya. Soalnya pamilihan online kan juga Mas pokok omae aja ditinggal suwe-suwe ngene-ngene ngono kuwi. Kok nanti habis acara ini ya insya Allah kita nggak tahu nanti arahnya kemana. Selesai acara ini, maksudnya selesai kirim doa loh. Selesai kirim doa ini mbuh nanti. Ya pastinya di Kertosono dulu. Habis itu nanti baru tilik omah. Jadi mohon maaf guys ya untuk mangan itu soalnya kecepetan malah ya. Jadi kudu perlu belajar lah guys. Maksudnya kok karo sedikit perlahan belajar mangan alon-alon. Jadi nek mangan ngene. Iki bukannya ngelulu guys ya, tapi ya belajar lah. Tidak kecap maksudnya ya. Tapi ini tadi tuh kita tuh mendapatkan pengalaman hidup yang sangat luar biasa. Sinau rep pemirsa ya. Betul. Ceritane awake dhewe kan muter-muter saka Korem, muter-muter kondindi lah. Sampai kita itu teko Sedati. Akhirnya teko Sedati kono kuwi arep lewat apa jenenge Aloha muter rono. Ternyata grimis. Otomatis saya puter balik set sampai Masjid Jami ya. Sampai Masjid Jami Sedati. Masjidnya itu besar lantai 2. Terus di lantai 2 itu ada pot-pot bunga-bunga ngono. Nah di depan situ tuh ada penjual sambel-sambelan lah, mulai dari berbagai macam ikan, mulai dari ayam, terus ikan pe, terus ikan asap, ikan opos, pokok macem-macem lah ning kono ya. Terus akhirnya agak sore mau pemirsa, agak bengi lah gimang, serodok sorenan lah. Ikut terus kita itu apa namanya? Beli di situ sepiring berdua. Yes. Akhirnya singkat cerita itu ada pengamen kecil, pengamen cewek pemirsa. Dan seumur urepku ngerti pengamen maksudnya iki baru itu loh. Pengamen gak lali sedekah. Masih kecil kok anaknya. Dan katanya bapak-bapak yang jual di situ emang anak itu pasti setiap habis ngamen pasti mampir di masjid sedekah. Aku real lihat dari mata kepalaku sendiri ya guys ya. Habis sedekah berdoa. Terus amin. Habis sedekah masukkan uang itu. Awal pertama ngamen ya kita ngasih. Jret. Setelah itu kita ngerti bocah iku mlebu ning gone masjid, maksudnya
terus nglebokne nang kota amal iki kayak madeg ngono ning ati iki. Akhirnya terus kita panggil lagi, terus kita kasih uang lebih lagi. Akhirnya adik itu, jadi bareng nglebokne dia untuk rezeki berkali-kali lipat sama awake dhewe sing dilebokne ibarat kata seperti itu. Jadi masya Allah. Dan jarine bapak sing penjual kuiku mau memang bocah kuiki sering melakukan seperti itu. Terus akhirnya omah itu ternyata berebek bocil kuwi meng omah berebek. Ketoke ngamene gak dhewe ya. Ketoke maksudnya masih dhewe cuman tidak jadi satu. Sendiri-sendiri. Setelah itu sering ternyata bapak sing penjual itu bocah iki dikasih ngerti. Pokoknya luwe nek apa wis gak sah nendi-nendi. Langsung moro ning warunge pake. Ditawani mangan gak mau. Jadi kan pertama ngamen sakit-sakit dhewe dhewe ta terus gak mangan gak mampir ngombe. Sampun ngono. Tenan biasane lo gelem mangan. Sampun nyebrang srut ning masjid kuwi emang bocah. Ngamal iku emang terus diceluk meneh, tak celuk karo Ajis dikeki kuwi emang terus akhirnya yakin gak nganu tau biasane lo maem purun kok diharen gak maem ngono. Terus sampun. Akhirnya ngene. Nggih ampun, bungkus damel ibu. Aku langsung luar biasa cah ki. Kaya nek sekitaran nek SD paling yo kelas loro telunan ya. Kok sekitar cilik kok pemirsa. Sak Wisnu, guys. Cewek. Sak Aceng lah. Oh, sak Aceng. Cewek tapi. Cewek. Dari situ tuh pembelajaran luar biasa supaya kita tuh bisa lebih bersyukur ya. Supaya bisa lebih bersyukur bahwasanya di sekeliling kita tuh masih banyak orang yang lebih dari ADW dan dalam arti ini ya resik-resik lah seromono. Iya toh? Terutama bocah cilik iku mau. Ya, masyaallah. Agak-agak belajar pemenang emang saya kan pertama Mas Bagus saya terus ada bapak yang punya itu kan sing masak kan iku bojone karo apa karyawane lah. Pake karo anake iku diomongi anake dikei pengertian. Wedok dikei pengertian. Mang nek pengertian kene. Ngene lho, ngono kae lho, Nduk. Apa jenenge mbake bendina ngamen golek duit ijek cilik. Dikei pengertian ngono kuwi. Terus gak lali sedekah. Makane besok awakmu nek wis kerja aja lali sedekah ngono. Nek wis besok wis besar ngono. Bahasa Indonesiane seperti itulah nanti kalau wis besar aja lali sedekah ngono. Pendapatan apapun pokok disyukuri aja lali sedekah. Ngono-ngono kuwi lah intine dikei pengertian kok pembelajaran ngono-ngono kuwi lah. Cuman seumur-umur ki dhewe ngerti pengamen cilik tapi ki gak lali sedekah ki baru itu. Tapi kayak ade malah jadi penasaran ya. Maksudnya penasaran ki ibu iki kerjane apa ngono. Ibu apa sakit apa lara apa kepiye. Jadi rasa penasarane dadi malah aku ki dadi penasaran. Maksudnya kok kanggo ibu terus biasanya ngono iki pengamen kan ibuke ya melu to ya ngamen ya apa. Iki kok gak melu. Sing ngamen kok bocahe karo mase. Kecelomon lagi wong tuane iki lara kah apa kepiye? Jek rodok penasaran. Semoga BN koneksi iso ketemu diparani ning ngene griya iki omahe. Oh iya, mang karo nek gak salah mangane ngene lho. Iku lho Nduk, apa mbake pinter ngamen tapi enggak lupa sedekah. Sudah ngomongi sedekah itu enggak nggarai miskin, Nduk. Ngono barang. Nah, sedekah itu enggak nggarai miskin, Nduk. Dadi jek cilik ngono karo Pak iki dijak ngobrol, dijak jadi dikasih pengertian. Pendidikannya ngono teko Pak langsung diomongi. Oh gitu Pak, iya Nduk. Terus sampean bareng nek duwe kono enek apa kaya mbak ngono kuwi aja lali dikani. Diwenehi. Pok karo Pak itu mesti masalah pokok nek luwe-luwe apa gak oleh nenti-nenti. Terus pokok kon njaluk Pak biasanya dikei mangan gelem cuman pas waktu itu dia mau. Jadi bocah emang tak tekoki to guys maksudnya. Lho ngono kuwi nek mulih ki naik apa ngono. Pas nang Brebek ngono kuwi lho jarine naik bemo ngono ya kaya. Naik bemo. Biasane kalau nek gak ngono nunut wong. Oh ya wis no.
Kok bareng Om bae ngono. Kae naik motor ngono. Enggak Om, itu apa jenenge di dekatnya POM wis ada bemo. Jadi mau naik itu. Sakit ya wis bocah terus bablas tak ingeti ya. Ya Allah. Terus dalam batin kuwi ketika bocah wis sedekahno lillahi ta'ala spontano mendoakan semoga kelak bocah kuwi menjadi pribadi yang luar biasa dan tentunya sukses punya masa depan yang luar biasa dan berguna buat nusa dan bangsa. Terutama intinya adalah buat keluarganya lah. Muga-muga besok bocah kuwi duwe masa depan sing mapan, sing iso menjamin bocahe untuk bahagia dunia akhirat. Amin. Karena zaman saiki jarang sekali, guys. Nemoni bocah sing ngono-ngono kuwi jarang. Jarang sekali. Tapi alhamdulillah menghadapi mari koko sih mari ngono bres udan. Terus awake dhewe meng yo ndelalah itu ketemu sama apa jenenge kanca lah guys, kanca lama ya, teman lama yang dulu pernah apa jenenge kerja nggone dhewe pas zaman bakulan kopi. Itu tidak sengaja terus akhirnya beliau ki numpak ontel pemirsa. Naik ontel ya, beliaunya itu naik ontel terus mari ngono tak tekoki lah awakmu ki lho kondi ngono kok kono ngono tuku iki ngono terus tak tekok-tekoki to lho lha emang selama iki awakmu kerja ki apa gak nganu kan bocah kan kerja to kerja ning gone daerah warung lah pabrik jajan ciki kono kuwi lah intine bocah lha apa gak iku apa jenenge gak enek simpenan kok nganu apa jenenge ijek ngontel ngono terus bocah ya mbok nenten ngono terus ngono lha wis ditabungan piro lho ngono aja lali ditabung terus tak kandhan-kandhani iki pemirsa kan bocah kan ya rada polos to polos kan apa jenenge nek mergae ditabung aja sampai apa jenenge engko disilih-silih ning wong aja sampai diutang ning wong soalnya zaman saiki utang kuwi adalah awal mula permasalahan, awal mula wong gak akur, pedot tali silaturahmi ini berawal dari utang. Akhirnya terus beli wongnya tekok-tekok, terus tak kandhani, terus di tabungannya piro 13 juta. Aku langsung spontan nih berapa? Pasti aku seneng alhamdulillah bocah iki wis duwe tabungan ngono lho pemirsa kan cewek. Alhamdulillah wis duwe tabungan terus tak kandhani tak omongi akeh-akeh lah arep tinggo tuku apa to ngono arep tuku motor Scoopy terus tak omongi oh Scoopy kudu nganu sok awakmu kuwi rencana tukune tahun piro ngono rencana yo tahun baru ngono tahun baru nek nyelok ade kan nek nyelok ki pak tahun baru ngono terus mari ngono oh berarti nek tuku tahun baru ya iku awakmu kudu inden sik kan bocah kan gak Jawa to guys ngono-ngono kuwi gak mudeng. Dadi ki awakmu dadi gak iso sok langsung moro ning gone dealer ki gak iso ngono. Engko nek awakmu sok arep tuku ya ning gone MPM ae ning gone awake dhewe tuku dhisik ngawi. Dadi aku duwe nomor selesai iso tekok-tekok tak doi gambare akhirnya kan awake dhewe pernah dikirimi gambar-gambar motor Scoopy. Terus kuwi apa wis jenenge dhek milih warna abang iku lho sing dipilih ngono. Pengen iki lho kula ngono terus akhirnya terus ya wis engko pokok duitmu nganu ya duitmu apa jenenge tabungan sik pokok aja sampai duitmu kuwi kalong-kalong ngono sing tabungannya tabungan nek iso awakmu ki gawe ATM sitok engkas dadi apa jenenge aja mbok dadekno sitok ben apa ben tabungan duit jajan ben gak campur terus akhirnya bocahe ngomong meneh kula biasane nganu nek bar gajian ngoten niku langsung mendet 700 800 khusus gawe urip selama 2 minggu kuwi ngono. Engko terus sing tabungannya tetep ning jero ATM kono. Walah ya wis. Dadi selama 2 minggu kuwi pokok dhek iki sekitaran piro ya? 2 juta setengah tergantung apa iso dawa apa rane ngono lho Mas Ti. Sekitaran sakmono kuwi lah. Pokok sebulan ini gak mati 4.000 apa piye ngono. Terus akhirnya
alhamdulillah terus ade terus apa jenenge kono yatim ya pemirsa ya, bocah yatim. Terus ade terus spontan wi ya wis awakmu tak apa jenenge tak tambahi sakmene, aku karajis nambahi kowe sakmene lah kok gak disebut nominal, pokoknya tambahi lumayan lah pemirsa, pokoknya sepenting dhewe ikhlas kan ya. Pokoknya tak tambahi sakmene, semangat go apa jenenge ditabung ngono engko bendang iso tuku kopi. Pokok engko nek wis sekirane wis siap wis nganu dan konfirmasi, dadi aku konfirmasi karo salese, dadi engko pas waktu duitmu wis cukup engko iku motormu mudhun ngono. Ya wis akhirnya terus bocahnya terus balik nih gini. Saya posisi dhisik. Cuman bocah iki wong wisinan po, wong wisinan. Kan dhisik pas ade katakanlah kade bakal apa tahu bakso ya. Heeh. Tahu bakso pokoknya apa jenenge tahu bakso awake dhewe iki. Tahu bakso kuwi bocah kuwi pernah diutangi ya ade pemirsa pas waktu awake dhewe jatuh ya ning ngisor maksudnya ya ade bakalan tahu bakso. Jenenge tahu bakso kan kadang kuwi entek kadang ora pemirsa. Lah kadang nek wis apa dititip-titipno warung kuwi kan kadang ijek utuh wakeh ngono. Akhire kan guwak dan awake dhewe iki gak guwak sih ya. Soale yo langsung diwehno wong cuman kae sing dienggo muter neh ki lho maksude. Kuwi ge enek. Dadi awake dhewe tekok-tekok ngono kuwi utang-utang kok dienggo nyambung meneh. Ini kadang ya dhisik tahu utang bocah barang. Itu sebelum duwe YouTube, sebelum ada YouTube. Dan alhamdulillah ya awake dhewe gak lali lah guys karo cah. Dhisik cek kafe ya cuma wis mati wis bangkrut pisan. Dedel duwe lek dhewe. Sentak-entekan. Ya, seperti itulah pemirsa. Mari bocah iku wisinan dadi dijupuk gambare gak gelem. Gak gelem wisinan. Wong ketemu wae apa jenenge gak sengaja kuwi menge isin ngono. Oh, isin kula isin. Ngono kuwi lah pemirsa ya. Ya ngono kuwi. Ya muga-muga padha sukses kabeh pemiluan kabeh. Pokoknya luar biasa. Dukungan panjenengan semuanya enggak dhewe. Intinya masyaallah. Masyaallah. Ki malam hari ini kita di kos-kosan di Buyah. Ndang mangan kowe. Wes duh, mangan rong tak no kok. Iya engkon nah to. Beda yang jaluk. PE. Nah, jaluk kan. Gak warak. Gampang kok. Pas gak warak. Alhamdulillah. Mungkin Mas Jemi wis tak omong guys. Mas iki harus di kos-kosan. Oh, guys sepurane iki ya apa sepurane ya Jis ya ki mau apa aku cepet-cepet karo Mbak video soalnya wis janjinan karo apa toko keramik ngono. Oh nggih Mas mboten napa-napa nggih nggih. Sampun di napa kula beresi ten dhuwur nggih. Ya wae nggih pun pamitan kalih jenengan. Oh ya Jis sepurane yo gak iso ngancani mau. Mboten napa-napa Mas, jenengan pokoknya ngebarne urusan jenengan bantu Mbak video dalam urusan itu bangun rumah. Muga-muga lancar lah ya. Amin, amin. Sampai selesai pembangunan rumahnya. Amin ya Allah. Ya, ini sedikit cerita kita di malam hari ini ya pemirsa ya. Semoga apa jenenge ini tuh kok semoga apa ya? Semoga ya kuwi acarane nanti lancar, pas kirim doa buat family online semuanya. Jenenge awake dhewe disupport sama family online ya kita hanya bisanya itu ya balas doa. Semoga semuanya yang support Ralimantan TV dari nol sehat, panjang umur, murah rezeki. Kita kan hanya bisa balas doa ngono bisa. Semoga semuanya sehat-sehat selalu. Amin ya Allah. Dan acaranya semoga nanti juga lancar. Amin. Pokok makasih yang ngasih saran, ngasih support dan lain sebagainya. Pokok terima kasih banyak. Semoga di kedepannya bisa lebih baik lagi. Amin. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali. Tutul abang-abang, tutul terus Ralimantan TV. Anak kos anak rantau los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu, panjang umur dan selalu bahagia. Amin.